Produksi Nirwana Records. Gending cek enak ini ngenteni gong gak mlebu-mlebu. Kendang melese terus. Kakan melekan Pak Jo. Wong melekan mboten ngejak kula, kan seger-segerane pek mah bengi. Tanggapan tredel tapi akeh potongan iku apa sih? Sakjane masih tanggapan aja dek dipotong persekot mesti lega, gak kira keliru Dek. Ngenteni gendaan ndak teko-teko. Duwe pacar sitok niku lho nggih, awake pun kuru, brengose sing kandel. Duit sing kandel genah Dek, brengos sing kandel. Napane mboten nyureni mawon. Ngomong apa ae iki? Wis mang ana mburine kok gak ero iki lho. Mulane rambute jok dawa-dawa ta. Dipotong separuh didol ngono lho. Kapan tekoe peno iku mau, Kak? Lah wis suwe lah. Peno jengklak-jengklak lak tak delok teko doan. Aduh enco Kak, aku jengklak-jengklak. Apa wayahe gong gak tutuk ngono. Lah ya gonge gak tutuk lah dilebokno. Sikile medhingrang sese ulah. Lah iya, aku mah sapa sing ngedukno sikil mah, Kak? Lah semayan ya apa? Semayane kok lali. Sampeyan, Kak, mbok ndak ngregani mbek pacar. Lah iya. Kan ono titikno lho, Kak, mbek pacar iku. Saiki muni pacar mang gendaan. Lah iya. Gendaan itu masa lampau 45, saiki zaman 82 iki. Jadi di modern pacar. Tesen ya. Dites mari ngono disen. Ayo biasa wong pacaran iki mesti lek ngadakno pertemuan lak mesti rumah makan. Iya, Kak, kaya peno wong pelit. Nah, peno kok tak enteni nanduk ngene stasiun. Prasakote iki numpak sepur, Dek. Mboten datane ngene gerbonge. Karepku ngene lho, lek nang rumah makan utawa nang apa? Nang depot. Ya lek besok terus dadi lek torok dhisik aku. Lho, iku apa? Wong mulai berjalan ndak wani torok ya sih Kak Sido, Kak. Lho gak ngono lah. lah. Ndak ada pengorbanan sama sekali ku jenenge. Korban buri-buri pokok wis sip ngono lho. Lah saiki ngene lho karepku teman-teman nduk gerbong lak ana sing nyekseni ya, manuk parkit ya apa. Kak ngono Kak peneku serius tak gak sih Kak. Lho serius, pokoke tak ge temen iki karepku tak sesek kae malam minggu iki mantenan lho. Sesek. Lho, gak ngono aku sedia bongkel karo PT ngono lho. Kok ngarake gawe ber-beran PT iku. Mo Kak gak cocok Kak. Lho lah aku senengane Kak yo nek ate wayahe dadi manten tangkeno kentrung ae enak Kak. Mosok nang Blitar awak kemis kono. Adohe Kak nang Blitar. Lho sing ngomong marang Blitar. Sampeyan gak kapok nang Blitar yo. Wis kena potong kate nang Blitar maneh. Lah ya kok sik gelem ae iki yo. Gak apa-apa dadi sik gak medhone seduluran. Perkara iku bisa diurus wong loro lek wis dadi ya. Ngene lho Kak, saiki sak temene Kak ya peno nek panjen serius bi aku, kapan dadine? Lho saiki ya apa lungguhe ngono lho Kak, genahe. Lungguh watu ae dhisik iki ya. Lungguh apane? Ya lungguh kuade ta ya apa ngaku sik prawan Kak. Iki urusan mburi. Lho ya gak larang-larang Kak gawe kuade dhewe ae. Kursi ditombok-tombok tekono kertas lap kelip dipajang dhewe. Wayahe dadi manten gak iso tenang tinggi ning rayap. Wah, wis gampang pokoke ku apa jari paman. Kurangane apa paman bas. Lagi ate nang paman maneh? Iya, tapi sementara iki teman-teman nduk kene aku kangen suaramu, Dik. Oh, aku mau wis nggawa botokan, Kak. Botan apa? Kedok lindri. Lho. Senengane sampean nak kedok lindri iki esuk lho ya apa? Sing wedok sing torok malah nggawa botokan kedok lindri. Wis gak dijak nang restoran, gak dijak andok soto, sing wedok tuku kedok lindri. Lho gampang lek mari nyanyi weteng luwih kok ayuk mangan isore asem ngono lho.
Mangan kon iso asem sih, Kak. Mangan ojo enak-enak, sing penting mengandung minamin. Oh, apa? Vitamin. Aku iki masih gak ngerti, Kak, nek minamin gak ono, Kak. Apa sing ono? Ya iku lho, Kak, gizi. Oh iya, padha ae gizi. Sakjane nek aku iki Kak masih gak sampean kayak gizi wis akeh gizine Kak aku iki. Delok teko iringan aduh penuh gizi Marlena. Teko ngarep penuh gizi. Duwe bojo pisan kayak bol ngene. Lah enak penuh kali nyeduk, kadek ngiseni. Sik aku rengeng-rengeng ngono iki coba sih. Anu gedhuk lindri ya. Rengeng-rengeng tok. Saut-sautan bare aku. Kadek pijetan. Kok gampang gak usah pijet ono prautu mundur nang dikek ngono wis. Ayo Kak. Ayo. Lindri ya Kak Ayo, ya. berangkat gedhuk lindri. Sing lencir oleh sing dembek gaduh Papa kasih tembak nek kepedho manasno ati
prawan ojo lembeng-lembeng besok nek rapi oleh drakon. Saben kabedo mana asno ati. Pak Sarbon iki. Wah, lah kok iso entek ganti titik ayo bareng ta? Gak tau lho. Iku sing ngendang koncoe peno. Mbok. Jenenge sapa Pak Sarbon? Makane Lin mari jabang bayine aja Cak Sarbon. Sarben ngono lho. Lah iya, kait maler ngono maneh. Nah enak ya. Mandek takon ae. Yang gayeng ya Kak ya wis gayeng nak nyaman-nyaman. Wis mari iki gak gawe wong iki aku. Mburine cara. Gawe sapa? Ya liyane ae. Aja Kak aku seneng mbek wong iki Kak. Seneng apa? Kliru ping mo kok seneng. Melasase Kak. Gak melase wong balene ping 4 ya. Gak dibaleni rusak Kak to lho. Lah mulane tapi yo sedep jaran kepangan iku mau. Nah yo. Sakno yo engko mari iki wis tak pikirno lek nasibe wong-wong iki apa jare aku. Apa Cak? Peno direktur ta kok jare apa nasibe arek-arek apa jare sampeyan? Lho, soalnya nyekel aku durung karuan putusane. Kelong sakmene iki. Lho gak ngono ya awakmu tak beres dhisik mari iki wong-wong iki tak buyarno. Kak ya apa iki Kak Cuk? Tengenge sanduk dalan Kak. Wis ngene ya saiki nami paman. Sebab aku durung ngabari paman kula gak dikabari di paido sebab kula wong suwe ah. Apa Kak? Ngejak arek wedok mandeg nduk tengah dalan sak wen-wen sawangane kaya apa ngono Kak ya. Wis Cok numpak becak ta ngono mau ngomong nek jero becak. Ngene. Waduh kae. Amre awak iki omong mancek sesuwe ya ambek mlaku. Mlaku Kak. Gandul cikar ya. Masih ngono Kak cek nemene Kak peno Kak aku mari sing bayari gak apa-apa yuk numpak becak nang Untuk duit ta? Ndo beres, mari tanggapan 15 juta. Lah lek kon mari tanggapan ayo mampir nang pasar tembok. Tak jegelno dawet beno. Ya golek-golekno mosok aku pancet situ iki arek iki wis tisikan pisan iki. Beres Kak. Engko nale aku gak tambah gombal. Lah awakmu milih-milih nduk basar iki kaya apa sih? Lho iko jare kanggo lele paman. Mosok Sinduk pasar iki lho Kak. nebas sakmono gawe kaya apa? Lah ya ayo saiki numpak becak wis. Wis ah? Wis. Ayo. Engko cek paman cek gak arep-arep. Iya Kak. Sakno ya gak tambah suwe tambah loro. Makane buntelan gombalan biyen kok digowo ki oleh-oleh. Iya bek paman nyusut ta apa jange ya? Paman kudu loro rupane ae rono ya gak loro paman ya. Tukokno jambu, tukokno pelem ngono Kak ya senengane. Wis ah? Wis ayo. Wis temen ah? Lu sik durung ae ket malah wis Kak. Iki lho tak pikir Sarbon kok mencicil ae. Ayo wis, ayo budal. Ayo. Sampai izin aku mantep lho ini.
Duh. Mong sebenernya nang tengah jadi cek sakit. Kenge terus lagi cowong pancen nyambut gawe ini kaya ngene. Mong bilen kong perak kajun pancen. Gak ono lek Pak Hayah ruah. Nyamakin nih Hayah alias subur. Le, mek cek pintere arek iku wong wis aku seneng pelatasan merono mrene. Mek pas moro ditunjuk dadi kami tuwa, wis gak iso aku mlaku bisa sengko. Tapi pancen bener. Nek nunjuk kami tua aku pancen bener, tak kira kelero. Sebab biyen sadurunge aku dadi kami tuwa, mbok desa iki rusuh. Bareng aku dadi kami tuwa, mbok esuk wis ricik. Gak ricik ya apa wong pancen aku dadi kami tuwa ngiras tukang sapu. Allah. Tapi ya tak dadi apa jeneng pengalaman. Ngiras nyontoni arek nom-nom dok wedok sing perawan sing gak gelem nyapu. Saiki tak aku sing nyapu wis suwe tak arek sing nyapu. Ya Allah. Wong carane wong tuwa biyen ngono cong hayya. Mong pancet penria. Lah dewasa lah raja nak. Kabin ya. Wis tak turuti jare wong lek gak rabi ku jare wong madat. Rabi aku. Tuh arek cek ayune pancen ayu, rambute pirang. Mbok kari pirang iji kok. Tak hitung ono nek 72. Iki brondol tah pirang jare aku. Areng wis suwe wis baba wis milih liyane ae. Oleh rada ayu putih seneng aku pancen. Oh aduh. Cowong pipi kaya duren. Moto kaya neker. Driji moco ebung. Melaku kaya maling kerinan. Gak gelem alon mlakune, das beladas. Mulai kenalan sampai tadi bojo kudungan. Bareng tak pikir do arek iki cek alime jari aku. Yo kebeneran. Bareng wis dadi manten sok wong manten anyar. Melaku ngalor ngidul nanggone maratuwa. Balak-balik kudungan. Aku dak wani otek aku. Saaken. Wong durung 40 dina mosok kate patut. Lho dak pantes. Bareng wis suwe lungguh wong loro, Dik. Iki rambute kok wul-mawul tak sureni, Dik. Jare bojoku, "Hek njok Kak, engko maloh." Isin jarene. Do wis suwe gak telaten aku mosok rek, dak rambute sampai koyo ngono. Bareng aku suri tak cekel, kudung tak buka, kupinge ilang sisih. Oh, aduh dok remena, tak kira-pikir nyebut aku sak jerone pikir. Wis tak dadi apa iki tak terusno rusak iki. Wis tak kirimno nang maratuwa momong apik. Mpun Pak nggih pun sampai lega lila sampean, kula nggih pun lega lila lan niki kula wangsulaken Pak nggih. Dadi kula sakniki rekene pun bujang malih. Bareng bujang duwe kenalan. Kenalan cek ganteng jenenge Sokran. Ganteng temen ireng mulus. Ganteng kok ireng mulus. Tapi ono manise dik-dik cuma untu gowang. Heran aku. Saben kok temu ben Sokran. Kak Hayah. Katena ngendi Kak? Boh, ada keng lencelen. Moro ditukokno rokok ora ngepak. Mosok kami tua ditukokno rokok kate gak gelem ya apa wong doyanan. Sesuai dikai dhuwit kan 5.000, suwe-suwe 10.000. Suwe-suwe 15.000, ngelompok dadi 100.000. Engko atanya, njak Ria perkara apa sih bodoh apa?
Mek pas engko beri pese gen 5.000 gen 10.000 sampai segemek jumlahe ono 100 gak ono apa-apa adik tak enak mikir jare Sukran oh ono apa-apa kae lek gak ono ya wis ngene aku ya nyaman wong dai pola kebimbang lek arekku mbek aku lah aku dudu wong wedok kok bendina dikeki dhuwit tak kepikir lan jare dine jarang Sukran wae paling mong dateng paling memberi wes mong tak beri kok minta ya sokan kok ya lo iya kopi durung tak ombe to kopaitun mang boh iki pancen kopi enak lek iki rasane biasa ya enak pancen lho dak iya enak temen iki sing diarani kopi murni ya murni karak yo apa wong saben dina kongkon golekno kopi ndeplok dhewe didang dhewe lak ngendi goreng dhewe iki kopi kok bangkambang iki dah iki sing gare abotok anyeri ya pola nuwun lho Kak oh Riko oh Kak Bul dor arep nolak subur iya sing jeneng nomor loro Dek oh lah sing nomor loro iku jeneng iku. Oh, penabian loro ngono. Apa nye? Jeneng tak ono 2, Dik. Oh, aran penabian arane Duan ngono ta. Duan lho remah. Gak krungu kupinge Riko. Lho jare aran peno loro apa? Enggak tang nyama 2. Oh, aran peno iku werna loro ngono ta. Lah, dak iya apa lambene Riko bener iku. Lho cocok tapi dilambi-lambi. Sing nomor 1 Hayya. Oh, ayya. Ya apa iki? Ayya. Budok remah ka kaya wong ambekan ngono. Hayya. Oh, sing nomor 2 gajah. Hayya, Dik. Ayya. Ayya, Dek. Dek, hayya. Kak, iki aran tak pancene angop. Arep sampe mangkap ngono, Kak. Jareng jeneng teko wong tuwa. Iya, Kak, kene dilang-ilangno, Kak. Iya. Sing jeneng nomor 2 subur. Oh, sing nomor 2 su. Jadi wong urip subur, hayya tak ya urip tadi. Oh, iya. Tadi ayah iku urip ya. Iya, mong subur, masih loro ya subur, Dek. Oh iya, masih loro subur ae ya. Maki gak duwe ya subur ae, Dek. Nandur subur ya. Oh iya. Ono warlone, Dek. Oh, nandur walu. Walu. Ya, mbok anjere ono warlune ya. Ono warlune ya. Aku gak dodol terwelon saiki. Terwelon. Meter welon mbak ndeteng jadi pada parlona. Oh, perlu. Dah, cocok. Wong perlu ya warlu, aku sakane walu. Yo bisa Dik ngocak jebet tapi ya totplek totri. Iya. Ya kaya biasa lah dolen-dolen rene. Aku gak peno iki sedina ku nae kaya setahun aku. Iya, ya kebimbang gak ya Dik? Wah, satu ngomong ngono. Iya kak. Wes lara kebimbang. Wah, delok arek-arek lho. Kak, sing saiki ape adate biyen omah peno. Iya. Biyen omahe gak ngene, saiki kok malah apa sing penting cerentel iki nggone. Lho macem iki Dik. Apa ae? Macem opo gambar opo tak templekno apa kok sing seneng tak templekno. Iku ono keris barang. Keris iki Mojopahit. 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 Kalau sing mojo pedes ya. Apa Mojopahit ruwel tinggal. Mojopahit. Ya cocok. Oh iya iki barang antik iki. Barang antik memang jual larang ya. Oh iya. Iki kethek-kethek iki. Iya kethek-kethekan. Sing mburi kok kethek temen, Dek. Ala apa aku melu dodono kethek temen lak dicakar aku. Iya tek kethekan iki sing mburi lek gelem kethek temen. Enggak nek peno gelem kok tak olehno aku duwe barang antik. Apa? Ono kucing blendingen. Kucing blendingen. Iya. Kene ya ono kerek gudiken. Apa kon riyo, Dek? Macem sing diocak. Lho antik. Ya meneh antik ro penyakit. Lho, kucing-kucingan dudu kucing temen. Kucing ah. Kucing teko kuningan iki. Ya bagus antik. Iya Larang. kok gawon aku wis kaya apa ono omah. Tak krobot to. Iya kaya apa aku barekan. Hak katik tuku. Lah opo aku malah ngekek penuh dhuwit kok. Iya syukuran dan rimo ya, Dik. Iki gawon dhuwit iki. Iya Dak, piro Dek iki, Dik? Lah wis 100.
100.000. Tak hitung wis ana 200 saiki. Apa-apa kan mbek peno ki lak wis anu wis rekenen apa sih ngono. Iya wis direken dhuwit ngono ae ta. Iya Iya. Gak ngono peno mbek aku wis direken wong. Oh iya lah kok mbek Riko gak ngreken apa-apa wis tak reken menjangan ngono ae tak wis. Kok menjangan ya apa sih, Kak? Direken apa ya kanca ta. Iya, kanca intim. Iya deh iya. Kan engko jere atanya aben ndak iya. Iya. Tapi yo sampai dadi atine tak iya. Gak apa ya? Ngene lho dhuwit sampai sakmono kae iku ana pengarah apa, Dik? Oh, kan apa-apa. Ya wis mau ngandak apa nyada dan rimo. Engko lek ana apa-apa pas aku nyaur apa digawe nyaur Dik? Kan apa-apa lah apa dhuwit aku rela tak kena peno. Iya syukuran nek ngono. Engko nang omah kono, Kak ya. Engko ndok omah iku jukuken. Heeh. Omahe dijopo. Aja. Apaan? Sing nok mburi kok jukuken. Apa, Dik? Iki lak ana kotak wadah bedes iki. Oh, ada bedes. Terus bedes ya, Dik? Bedes e peno. Oh, bedes ya aku. Dadi aku kon wadahi kono. Lho, Kon niku ngekei dhuwit wong dides bedes. lho. Peno nang lak ngomong ah. Peno lak duwe kethek temen sing nok mburi. Iya. Lah aku duwe wadahe peken, aku gak Oh. ono ketheke nok kono. Oh, ki wadahi bedes. Iya lah apa peno diwadahi kono. Lah kok mangkok muni Riko bedes e kak ngono. Jawane ku bedes peno. Iya. Lho, bedes aku. Iya. Lah ya aku bedes lah. Aku tak yo bedes pasanan. Lho bedese peno. Lah iya tak bedes e pas aku. Lho, iki omong kok bulet e. Ngocak kelero, bedes Riko. Lho lah iya bedes peno. Iya sik aku maneh. Dik. Lah iya bedese peno. Peno lak duwe bedes. Lek ngono bedese ndek mburi omahku. Ah iya, ya ilang burine tok gak apa-apa. Iya ya wis Dik, mong ndek iya wong pancene kan apa-apa ya gak apa-apa. Lek Iya. pancene ono perlu Dik, kandhakaken Dik. Iya, aku pamane ngomong ngono. Aku nek peno ngomong ngono ku pas ngesakno ngono. Iya melas ya Dik. Iya, ya gak melas tok. Iya. Kayak silem ngono kan. Wah, cok ngono ra. Pancen biyen aku tau dadi tanda. Yen Hian saiki wis leren wis. Pak, usah jadi ngomong ngono ah. Oh. Mare eling-eling bareng sing gak enggak. Apa tak cewek? Ngene, Kak, ya. Derem. Kak Subur. Peno tak kei duwe bala-balik iki tak tambahi 100, ya wis jumlahe 200. Iya Dek, iya. Tapi aja rame-rame, Kak. Iya. Jan aku ono perlune. Perlu apa, Dik? Marlina iki tapeke dhewe. Abo, dadi biyen sampai saiki perkara dhuwit sampai jumlah 200 iku kate ngepek ponakku. Iya. Ya Dek lek ngono jok kuwatir iku ono tanganku wis tak gegem rapet wis. Lho, ya aja nemen-nemen. Apa? Lho, lak pedhot sikile. Persamu jangkrik iki. Rahasia iki, Dek. Oh iya. Wis ngono ya. Iya Dek, iya Dek. Saiki aku tak balik. Heeh, ya Dek. Iya ya. Heeh. Ayo, Kak. Aduh, dadi perkara dhuwit 200 iku sukran seneng ambek sang ponakan. Nek ngono sing penting Marlena tak goleki.